ya dotok ora guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe. Cekoki sing karo dikumbah pisan. Edan. Aku sengit enak ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado iki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP, kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus di medun ngopi ae duduke aku. Pak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Masa ora iso bedake lanang karo wedok? Mbok kok kaya ndase Lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Genah, Lopes kowe gundul kok iso. Lah iya. Lah, Aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to iki ngono. lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam kan.